Riagung tamu ingkang keparamardium budi saestu sampun paripurna adicara wonten rikalagan punika bebilih anggenipun kalau ngaturaken rantapaning tata pacara ngantos paripurna wonten kirang sakaratipun namung waget mawantu nyunagung samudra pangasami Vistanada perahu layar monggo nderekaken konturipun para tamu. Vistanada WDW Digital Audio Murwakani paku retro terus andulu nadyan tansah andamu nanging wis tumengking kalbu babar fajar pintu kopi dapat pisang anjawab kang asto kaya-kaya wis antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata sang yang widi muga peparing margi maradikan walya jati duh adu sang mustikane
Atur semanwun Semanwun. kagem ndherekaken konduripun para tamu tasih sarengan Vistanada, WDW Sound System, Axis Video Shooting. Iki ngancani para nom-noman iki diaturke sing rada kebaratan. Kanginan iki kebaratan. Ya dangdut sing gaseng-gaseng. Dipersilakan buat para hadirin apabila mau berduet nyanyi bersama Vistanada musik. Ben beres-beres sih. Kon ben beres-beres sih. Beres-beres kok lek nyanyi. Kon arep request lagu apa arep nyanyi dhewe is oke. Jenengan ki gelem ora gelem apa? Tak duetke karo artis sing nggo viral iki. Sapa? Mas Adit itu menyambut gawe. Oh iya iya iya. Ket mau le nabuh Gursidi kok. Oh iya. Duet apa sing kira-kira jumbuh karo jenengan? Iki lakone kusumane ngati lakone. Niki duete beda iki. Ya Mas Adit. Anu. Jarean sing anyang-anyangen iki lho. Oh anyang-anyang yo. Anyang-anyang. Pokoknya setiap ada Mas Adit tetep takon jumeneng sampai dadi MC kondang ngono. Ya kuwi aku dadi ora payu masalah iki. Ya Mas Adit, lagune anyang-anyang. Nggih, Pak Wandi. Wah, iki sen. Ayang. Kok gedhi men lho, basa ngate kok gedhi ya. Oh, bapak sogo ibu, bapak soho ibu. Ya, kalau duet karo artis YouTube. Kowe
Matur suwun Pak Wandi. Ya. Saiki karo Mbak Dwi Gentino. Ya. Ngerti ya diuriki karo. Wah, lagi tek malah double Pak Wandi. Oke, bersama Pista Nada dan Axis Video Shooting dan WEDW Sound System. Wah. Spesial buat Sinoman semuanya. Iya. Lintang Asmoro. Iya. Ada ucapan buat teman-temannya barangkali, Mas? Oh, mungkin nggak bisa berkata-kata karena nggak bisa berkata-kata. Nggak bisa berkata-kata. Sangga. Lintang Asmoro. Siang Bantara ratri mong eling manis nyati setyaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulaksmi. Pista Nada.
Tanada, WEDW Sound System, ada Axis Video Shooting. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasmi. Bantara ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasmi.
sembah nuwun. Sembah nuwun. Dua tebang bersama Vista Nada. Relakan aku dirinya
pimpinane sapa iki? Mau-mau ya napa ora jupit. Iya, nah, tinggal mulai malah teko. Foto ning kono. Dikeki tambal ban ora, ringkeh menbar salah wis. Monggo Mas, mriki Mas. Spesial buat kanca-kanca Sinoman. Wah. Kusuman ning ati duh wong ayu kang anti-anti mong kamu bisa gawe tantraming atiku biyen nate janji tak ukemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak pedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tiba burine malah nganyelake amang pamujiku muga-muga ra ana rupeda sak pungkure gonmu lunga ora kondo-kondo Rene Mas joget kene cedak kene wah kusuman ning ati duh wong ayu kang anti-anti mongto kamu bisa gawe tantraming atiku biyen ati janji tak ukemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak pedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tiba burine malah nganyelake amang pamujiku muga-muga ra ana rupeda sak pungkure gonmu lunga ora kondo-kondo
matur sembah nun. Monggo Pak Madi. Dikasih oleh artisnya Vistanada, LC-nya Jawa Tengah.